Piye yo? Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ora ijen. Iki dikancani bintang tamu. Ana bintang tamune. Heeh. Bintang tamune sapa, Mak? Bintang tamune iki piyayine gedhe dhuwur lho. Gedhe dhuwur. Jenenge sapa? Jenenge Mas Primus. Primus ki tegese pria mung setugel. Ngono, Mas Ucek. Ya nduk disrampatke, Cuk. Ya, dadoske, Nduk. Ya. Apik ya nduk jogete. Iya, iso mak ketuwil-ketuwil. Angel lho nduk joget ngene iki. Lah iya. Angel. Ya mung anu Mas, apa ruang gerake kurang gede, kurang jebar-jebar ngono. Apik jogetane. Iso ketuwil-ketuwil ini angel lho. Lah wong pun cupet tangane. Lah ajeng ketowel-ketowel nggih dawa. Lah cilik nggih ketuwil-ketuwil. Pripun kabare Mas Ucek? Alhamdulillah macange pangestu panjenengan pinaringan sehat. Alhamdulillah. Senajan to ya dereng diparingi modot, ya alhamdulillah tasih sehat. Lah bendina ora yo ndonga nek pengen modot. Alah Pak kula ndonga. Heeh. Ndonga pirang-pirang taun sebrene ra modot kok. Mboten dikabulke. Ning gumun kula bojo jenengan kok iso dhuwur lho. Rahayune. Nggih niku danten niku adile Gusti Allah. Nggih. Macange. Disyukuri Mas nggih. Nggih kula syukuri kok yen. Syukuri piye? Putrane pinten Mas jenengan? Alhamdulillah kalih. Kalih? Nggih. Nggih. Kalih sinten? Nggih kalih mboke. Nuwun sewu putrane nggih nurun jenengan apa nurun ibu? Nggih nurun kula. Lho. Nurun jenengan? Nurun maksudnya iki dhuwure ngoten nggih. Dhuwure nurun mboke napa pake ngoten. Dhuwure nurun kula. Nurun jenengan? Ah, kan nurun tanggane dikira bojoku demenan. Bisa. Nurun kula. Nggih alhamdulillah. Nuwun sewu jenengan nggih sunat, Pak. Pripun? Jenengan nggih sunat, Mas. Barataya. Jenengane pripun to?